Pandhawa tata krati wisaya indyaksa Sara Maruta
bawana kono maragana samirana lan warayang ponco bayu wisian gulingan kang limo ponco bayu wisian gulingan kalimbo Kangkala Ludra Manik Raja Dewakula Patih Dantayaksa wonten pangendika ingkang adhawuh sinuwun miji abdi paduka pun Patih Dantayaksa wut langkung ngaturaken sembah semungking pangabekti wonten ing Sandapada paduka sinuwun ya tak tampa te bali pangestuku tampanana tumrap Patih Dantayaksa wonten kirang prayogi sinuwun Sumurapa Patih Dantayaksa bebasan adoh tak awe celak mangsaya tarkati anggonku iki mau jogetan kanthi bebendrongan kipran kang kaya manggene banget ngrasakake rasa seneng sak jeroning atiku bareng gagas ing mantasaning salah sawijining wanita kang ayu utama rupane teh ora ana kang menungsa liya wanita kang lihamu kejaba putri Madukara teh paduka menika mingajengaken putri Madukara sesilih kang sinten lho ora ana tan liya putri Madukara atmajaning Raden Janaka patutan Sang Dewi Manuhara sesilih Sang Dewi Manuwati teh ladalah sampean menika ngayunaken turasipun Sadra Wijil ingkang andana warih wah ladalah menika abot sangganipun sinawit menika sampun tinali jodho tali mangsa inggih menika jodho tali mangsa dewa dewi raseksa lan raseksi Bathara Bathari Hapsara den Hapsari nanging panjenengan menika bangsane Ratu Ratadana Patih wonten dawuh mangsa bodho rasane ngatiku ora mbedakake antaraning golongan kang apa-apa yen seneng kuwi padha-padha hakikate padha tumrap dadi titahing kawulaning Gusti tumrap ana ing kraton Praja Simbar Mayura Prabu Gorawangsa duwe panguwasa tunggal sapa kang bisa nandhingi marang kridaning patih lawan Prabu Gorayaksa ing kene satemah bisa ngepak marang bun-bunane kang sapa wae teh lho sampeyan niku mboten mangertos rasa seneng niki mboten kok kepareng saking panguwasa mboten kok kepara niki saking bondo lan donya nggih lho nanging jer mangka nyatanipun nek pancen menungsa wanita sing apik iki mbuh mboten mandang perkara harkat martabat lan derajat makaten lho kaya mangkono nggih aku lagi tau krungu ana wadon ngendi sing ora mikirake derajat bondo donya kaya ora ana ti netepi marang rasane ngatiku kunjana apa kang gandrung kapirangu kuwi gandrung sing wis ora keturunan mbuh mangsa bodho wektu dina iki aku dandanana nganggo sandangan kemanten ngiras pantes nglamar salah sawijining wanita utama ana ing kasatan Madukara lan diwarakna kabeh padha ngirit para wadyabala saka kraton Simbar Manyura kene nggih. Menawi kados mekaten kula mboten bangga selak menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun sinuwun.
Kedlarung rasa tresna sampun ampun kebacut nggih mbok menawa dak-dakanipun lakon menika sisip sembire kentang kimpule pojok pleretinipun kahanan malah kepara lingsem ing sajronipun manah panjenengan paduka ingkang sinuwun sembahan kula teh wektu dina iki budhan lokang padha gantung sipo awis saka wis ora iso kabendung rasa tresnaku kelawan Genduk Manowati anaking Raden Janaka awit ora ana kang bisa nambangi rasaning adiku ora ana bisa kang nambani kunjana papa kebara bakal bisa mboing pun Genduk Manowati gandeng trewaja tinimbalan dawuh paduka ingkang sinun daya kepareng medal ingkang dinten sakmangke iya aja kaya bocah cilik patih Dayaksa raksasa rupa kakiri-kiri pangenyo siung kelakara budal para wadyabala rata dina kang padha gantung sepo kepareng medal ing pasan langkung ruwen lun kula ingkang kepareng medal nggih lun iya padha medal negara Simbar Manyura Karata Nawayu padha budal to
Ayo, daso. Woi. Us. Us. Woi. Woi. Ayo. Push. Lola. Lot. Aduh. Bengel. Yo budal, Cok, budal. Wektu ning padha budal ya, Cok. Yo, budal, Cok. Nderekno marang Sinuwun Prabu. Sinuwun Prabu Goloyaksaya. Goloyaksaya.
Dene utamaning nata berbudi bawa laksana alon ngandika nira den keparing dene Kanjajuk dah nyewanggung druna risasata mangen cali leng-lenging dya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang lelena tanapa kanin Rebata Pitana sinartan asesanti gangga trigangga durga mendhak kala sirna tetembungan Suradira jayaning natsuh lebur dening ulah ing tekaping Darmasudi tulisan Weda wis kapacak ing jangka Surya Sengkala rasaning wis sumuk kabeh wis sirna panembahe werdine Sura iku watak kang drengki srei dahwil mahtakil jagat amung senembah dudu marang Gusti namung pakarti kang ala dudu nyembah marang kang maha urip maha suci nanging watak abujeng swarganing neraka miwah nikmating sanggama kiblat putih soroting putih keh akeh semuci suci kang resik amung ragane jebule jiwa kang semuci suci sukmaning akeh mala sukerta jagat kidul cahyaning abang rasaning pedhes wateke kendel sudira panggah dharma nanging
jaman kala bendu kaya kalungguhan lumuh ing pakarti adunggul lan rebut bener panguwasa sawiya-wiyah mula adil ora katon cayaning kuning rasaning asih wateke birahen tur ta sugih guna pengawikan lan kepinteran mung emaning dudu kautaman sing diperjuti nanging kepinteran kanggo minteri pamriye golek panguwasa lan antuk palungguhan ingkang kepenak temuk 4 dening lali purwa duksina kang sisih lor warnane ireng cemeng rasaning pait wateke sentosa cacat ing kasantosan tan kinentenan kawicasanan temah nggugu karsaning priyangga yen tan manut perintahe mbalela cetane sentana kinarya godha kanggo meden-medeni kawula cilik ing jaman ana kene ora ana pawulan paugeran ingkang besik ingkang ngagisangkang cinarita ing sekaranom bonggantan elokna mungguh ugering wong urip uripe triprakara wirya harta triwinasis yen to kongsi surtilase wilangane katelu tilah-tilase janma aji godhongaking temah papan-papane manungsa dene gulan dara tegese ugre wong urip ana 3 perkara wirya iku tegese derajat pangkat harta kuwi dhuwit bondo donya winasis tegese pinter syukur duwe pangkat yen ora duwe pangkat kudu sugih yen ora sugih ya kudu pinter miturut saka katelu mau yen bebasan prucut saka gendongan uwal saka kudangan kaya dening aji godhong jati garing temah mungguing lalutan ombak ngumbul ora jugang numpak keri ora dadah omah-omah ora kayangan kendang langit kemul mega kabur kanginan sangkan tanpa dongko ripetan duwe jati diri makaten pambukaning kandha miyang tinarbukaning carita namung gumelaring anggambarake jagat pakliran wonten ing nagari Ngastina. Ngastina nenggih gajah Oya Liman Benawi Puri Sanggala. Pramila kewinastan nagari Ngastina karo dukunaning kedatone yasane Sang Dwi Pangga. Nenggih yasane Sang Prabu Hestimurti ya Sang Prabu Liman Benawi. Nagari ingkang bebanjaran nusa Benawi tinampi ombak kang biru moyang laku kang tanpa pagut pegate kapentok miang uruting Cakrawala waneh-waneh sari ing gisik saweneh tebih jurang sekarang bosirung susuwe walet miang sarang burung ing anter kebegan sasana kebegan pasir gumelar ginaris tanem tuwuh ingkang tansah angrembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning kalapa pasiten subur dadya mawur sadengah tangkar tumangkar kawrean dadi polo ijo ampiyet wohe kaya meleng-meleng witane polo kebendhem polo simpang saya hangrepaka maweh jejampi wari miangkah saring diri ingon-ingon Rajakaya yen to Sang Aglar ing panggonan dantan poin ing cinancangan nalika semanten ugi ingkang tinangke tebih ingkang rasa tindak ingkang durjana juti sedaya sami saengkek saeka praya luhuring akara nungsa tuwin imbanging luhuring bawana rantak-rantak jagat witan sumambrat obra markata pracihna nenggih to minangka dadya bebukaning carita sinten to hambek bau danda wenang Nyakrabawa Nyakrawati wenangna wonten ing kraton nagari Ngastina tanah sanes nenggih jejuluk ira Sang Prabu Duryudana Kurupati Kurendra Jaka Pitana Jaya Pitana Hanggindari Sutra ya Sang Raden Pamangsah lair Tri Pamangsah minangka dampit katiga patutan kali Sang Dewi Gendari Duryudana wenang angarsuk makutha keprajuritan Suyudana nalendra kang ngasta makutha keprajuritan suyut tegesing nungkul dana weweh nalendra kang seneng dana weweh marang sapadha-padhane kang tumitah nindakake dana wisiasat dana beda dana mbehu kapine sinten to tangeh marang anggenipun netepi dhateng dharma praberan wonten kraton nagari Ngastina senajan to sanak kadang yen to nggadahi luput pidana sigra pinarapan mawi wigih mangeringa mangsaya sedaya sumuyut sumawita tumungkul wonten ngarsaning padhaning Sinarata Sang Prabu Duryudana
nalika semanten wis mati ujure endinge nyarengi wonten ing dina Sukra Manis inggih menika Sang Prabu Darada lenggah wonten ing babut permadani ingkang ari jinggra sinebaran sari-sari lisah jebat kasturi kongas gandanira nganti pangurakan Jawi. Lah sinta wau ingkang caket sowan mangarsa tanah sanes nenggih pandhita agung saking nagari Ngastina nenggih pertapan saka lima dah nyimanggung Durna Resi Kumbayana ya Kumbawali-ali minangka parampara agung ladadya geguru siswa wonten ing kraton nagari Ngastina. Ing ukuran nenggih Warangkanata Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman lenggahipun bukuh Hamriklupaya jining Wadananira konjem-konjem Pratala ngentosi dawuh pangandikaning ingkang sinun Prabu Duryudana. Inggih menika menggah babakan nepatan ingkang badhe katuraken dumateng ingkang sami tinangkil miyos ing dinten pasewakan. Teka mangkono pangudas maraning driya ingkang dewek desan lisan lamun wijiling pangandika saking pangandikanipun Sang Prabu Duryudana. Mangung-mangung manung sing rias mangkono ngelmu kang nyata saknyatane mung werasa pengati bunga ngaran coblok sukeng driya lamun kaina nora kaya si pe
Ngung hanggung hubungan dina dina aja mangkono wong urip ratune ratu utama pati patih linuwe pranayaka tias raharja panekare becik-becik parandene tandhati poliasing kala bendu malah mangkin handra dra rupeda kang ribati beda karadaning wong sak negara yuwang susmana mangadi luwih jagat mangestu kara mugya pepayungan tumrap pandhaning sun rayu kang padha pinanggih nuwun mangki bapa penemban dah nyuwanggung saka limo dereng sawetawis dangu sarawuh paduka bapa penemban jenenge sun katuran kasegahan panakrami wawantuan tumugi kunjuk wonten ing ngarsanipun jeng bapa ing saka limo lole wala gentos monyor-monyor mprit gantil buntute kareta njebobok hawela andeng-andeng jero mripat cuplak dadi memalah gedhokrak nuwun kadhat-katedha kaningga murda sih ponakanipun paduka anak Prabu dhateng pun bapa saka lima amung wangsul pangestunipun bapa saka lima mugi katura paduka anak Prabu nggih bapa penemban sanget anggen Duryudana nampi pangastawa niku paduka bawa penemban nanging saderengipun Duryudana kepareng badhe wawan pangandikan mungguh sengkeling manah Duryudana jeng ngandika kasunenggah kanthi prayogi bapa penemban kala nak nggih boten kirang-kirang pragingger anggen kula menika ngabyantara wonten ngasane paduka anak Prabu kala nak nggih pakenira paman patih Haryo Sengguni manira piji marak mangayun kawula nuwun pangendika ngadhawuh nggih anak Prabu amiji dhateng Punapatih sasat raos sing manah kejot kumitir caruk Warmaras
dupi nampi tinimbalan jeng Paduka Endra. Paran sarah panjang dawah ing Sumalesa dhateng rasing manah Punapatih nanging salangkung bingah dupi nampi tinimbalan Paduka Endra prasasat siniram tirta ing wanci enjang kawula nuwun. Bapa Paman Patih Haryo kawula nok nuwun pangendika dawuh sapa baya bisa njunjung ngluhurake asma manira muhung kejaba pakenira paman mula wektu dina samengko tak kanthi pakenira lenggah kanthi prayoga kawula nok nuwun mboten kirang-kirang prayoga anggen kula menika ngabyantara wonten ing ngarsanipun ing Paduka ingkang sinuwun kawula nuwun. Iya yen kaya pancen mangkono Dimas Kartomarma padha becik senajan to kabeh ora pepah. Dateng kadhat katedha Kalingga Murda sih ponakanipun penembage Kanjeng Koko Prabu Duryudana pinangkung kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhap pepada sinuwun. Iya penakno anggonmu lungguh kawula non boten kirang prayogi. Bapa kawula wonten pengidang dawuh nggih. Miji dateng pun Bapa ing saka lima. Satawis menika kula lenggah wonten mriki inggih saking pertapan saka lima dados menika pertapan saka lima sampun kontrang antringan awit sampun katilar sawetawis wonten 3 dinten 3 wengi lawasipun. Awit sababipun menika bot repotipun dadi tanggung jawabe wong tuwa. Nunggoni menapa kedados karsa priangganipun Paduka anak Prabu Duryudana dadi jejibane wong tuwa iku melu tanggung jawab apa sing dadi bot repote kentek tumrap anak ngoten. Nggih, yen kados mekaten panjenengan sampun mangertos. Nggih. Wong bebasan niki wau nggih kula sowan mriki sedinten ping 3 cobi. Pisanan enjing nek wingi sampun niki enjing sedinten nganti dereng salin ngoten. Bot repotipun dadi wong tuwa. Nganti menika jipe bapa rusak. Dadi nyuwun ngapunten radi telat pas sewakan menika. Dadi ora patek ndeban sulit. Kakang Robeng saka lima iki ya rembuke sandladah pas sewakan kok ana rembukan sulit. Lah piye Darya? 3 dina 3 bengi lho coba. Nek wong tuwa iku rak ya tenagane beda karo sing nom-nom kae. Najan dijamoni ku ya urap-urip. Lah nek wis tuwa ngene dijamoni arep ngapa coba. Merga ya wis 3B ya Kang. Iya, wis 3B soalé. Nek jam nom-nom nang kae ngono iku ya nek mera melek bengi kurup-kurup langsung nyelup niku ya kepenak. Maksude ngapa? Nyelup kopi. Nggih, kados mekaten tambah gunyah swasana Bapa. Wonten dawuh nggih. Wosing rembag kula rawuhen panjenengan Bapa menika kepareng badhe kula rembakan antosipun inggih menika putu panjenengan pun Lesmana Mandra Kumara. Lah, Lesmana kenging menapa kok badhe diparembug lho? Lesmana Mandra Kumara menika sampun ngancik yuswa dewasa, tegese wis ora bocah cilik meneh. Lah dadi bot-repote rasane wong atuwa. Duryudana ndek panguwasa tunggal ndek ngepak bisa mbumbun negara Nalendra sapa wae. Nanging babakan ana ing katresnan Duryudana bangga selak ora bisa nyembadani. Bapa, mula babakan iki tak pasrahke marang jengandika Bapa pen. Oh, mekaten, Nger. Nek babakan Lesmana iki wis gedhe, duwe sirsiran ngono karepe. Nggih, kados mekaten. Cocok niku. Pancen nek bocah wis gedhe kuwi macem nek duwe sirsiran ngono. Dadi bocah lanang nek ngesir wong wedok niki lumrah. Nek wis gedhe, wis entuk umur wong lanang kok malah ngasir wong lanang ki sing bahaya. Dadi lumrah nggih anak Prabu. Pun Bapak menika ndang rasa banggi. Awit pun putu Lesmana Mandra Kumara menika sampun ngayunaken salebetipun wanita. Lah sinten? Ingkang kepareng menika badhe dipun ayunaken nggih anak Prabu. Nggih, Bapak Penemban boten katalumpen nggih menika.
anggenipun ingkang badhe dipun sir inggih menika tasih torasinipun nggih menika tasih sederek lan langkung menika kadang. Lho, jane ora kena. Angsal kemawon menika benten saking bapakipun. Lah sinten? Siswanipun Bapa Penemban. Menika pun atmajanipun Rayi Arjuna nggih menika patutan kalipun Dewi Manohara nggadhahi putri sesilih Dewi Manowati. Oh! Lole bergantil buntute kereta njebobok. Hawala nggih anak Prabu. Leres inggih menika dados paugeranipun tiyang gesang. Menapa dene anak ratu kepareng ngayunaken dhateng torasipun satriya menika cocok. Yen detang menika Lesmana dawah menika lairipun dinten napa? Lesmana menika Senen Wage. Senen Wage. Nggih. Senen Wage 10. Kok dawah sedasa? Langsung 10 nek Senen Wage. Dadi les mono teles. Mesti mono-mono tiba teles ngono. Dadi ngono-mono iku tiba loh jinawe mekaten nggih anak Prabu. Nggih kados mekaten. Lah Manowati ku wong wedok. Man tegese iku tentrem. Dadi wong wedok sing iso nentremake dadi jumbuh kuwi teles karo tentrem. Lah iki mergo iki anak ratu untuk anak satria mergo kaya dene rak bakal tumiba nang lemah grasak. Lan ora tiba ana ing dening swasana kang ora kepenak mesti bakal bagal mulya yen to Lesmana Mandrakumara bakal saweneh didhawuhake marang ingkang putra anak Janaka iku mau ya siswaku Janaka. Menapa dene Guh pratikelipun panjenengan Bapa Penemban yen kanthi Duryudana sakmangke kepareng badhe matur piyambak Kandhawaloka kelawan Yayi Arjuna mesti ora ditampa babagan iki bot repote tak pasrahke marang Bapa Penemban supaya bisa kasembadan anggoning ing jejodohan mengko dina saiki anggone bisa ditata-tata supaya bisa Lesmana didandani nganggo cara manten. Nggih anak Prabu Duryudana. Saweneh kirang adil ambek bilih menika mboten ditun timbali pun ingkang putu Lesmana Mandrakumara. Menawi kados mekaten enggal kula dangu dhateng Lesmana Mandrakumara. Leng-lenging dya mangu-mangun gong kanduhan rimbang lelena tanapa kandhen yen tan tulusa mengku sang dyah utama mangkono sang Prabu angrerepa Diah runtik katadas diah runtik dereng sawetawis damung genya pangandikanipun wong agung wonten ing nagari Ngastina miwah Pujangga Gung Binathara miwah para sentana praja nenggih menika dipun dangu ingkang putra saking Saraja Binangung lampah tranyak pindha dening Sardula Kridita palogon lukita leno dengengeta kader kaduwung ngomong
leng-lenging driya yang candra sumuning askatoretan Permara manguswa umyung amrengang Sinongwati jagat karine ana Pak lumambak ing samudra anga kae ana bale lumut amrekandang kae ana bale lumut amrekandang bale lumut amrekandang awite dencengan non amit pasang Kalimantabe mugi sinabeta pun ila-ila dene non wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Nah wis anak ratu kok ya. Yen ngendika kok ya kaya ngono. Iya. Anak Anung Dita. Padha becik satekaku putraku Saraja Binangun Lesmana Mandrakumara. Nun. Mboten kirang-kirang praganggen kula menika sowan. Nggih, Kanjeng Rama anggen kula sowan. Mboten sarekipun wonten setunggal punapa-napa pambengan. Mboten wonten alangan napa-napa kok, Bapak. Iya. Ewadine kowe ora duwe alangan apa-apa teka nang ngarsaning jenenge. Inggih. Ger, kula Lesmana Mandrakumara. Wonten dawuh yang wonten dawuh. Sumrupa ya, Ger. Wektu dina iki jeneng sira iku tinimbalan saka Kanjeng Ramamu. Tinimbalan saka Sinanak Prabu Duryudana saperlu nanjihna perkara apa bener marang putuku Lesmana Mandrakumara ngayunake salah sawijining putri wanada ya kuwi ya padha putuku dhewe anake Arjuna ngono. Bener yang duna bener. Aku seneng genduk Manuhara. Kok ya Manuhara. Manuhara iku rak ya biasane iku cah kidul kali kuwi Manuhara. Manowati. Nggih, Manowati. Nggih, Manowati ngaten menika atmajanipun pun Paman Arjuna. Nggih, Man.
Ya wis ngundang angger man. Lah kepiye Diaryo pancen panjenengan niku rak ya man Harya. Ya yen pancen pan mengkono. Ngayunake salah sawijining Dewi Manowati apa pancen bener kandhane marang Bapa Penemban Begawan Durna mula dina iki. Aku wis nganti para wadya Narapraja nyawisake tata-tata tumrap anggone nglamar anggone tata cara marang si Manowati kuwi supaya bisa ditampa panglamare uga saka eguh pritekele marang Bapa Penemban Begawan Durna. Aduh senenge kengkang tanpa upama iki dilamarake bapake Yoyong. Dilamarake wong tuane. Lagi seneng wae sir-siran iki dilamarake. Mesine bakal tak lamarake urip kepenak jenak mukti wibawa bau dendha. Wektine bakal nglungguhi dampar keprabon. Ya kuwi nerusake marang lebanipun bapa. Jeneng ingsun dadi ratu ana negara Ngastina. Aduh. Yen aku ndek bojo bariku aku dadi raja dadi ratu. Matur agunging panuwun nggih Kanjeng Rama Dewaji. Kula inggih menika keparengipun dinten sakmangke tata-tata ngangge cara manten nggih Bapak. Yo tak tandani nganggo cara manten. Yen kaya mancen mangkono tak kudang pun genduk Manowati aku budal dhisik ya Bapak. Genduk Manowati aku bakal tumuju marang sliramu ya genduk. Yen kados mekaten sampun cetha lantrang tawaca menggah ingkang dadi wasing gati Bapa Penemban. Dados inggih menika boten sia-sia kula ngrawuhake panjenengan Bapa Penemban saka limo. Kelawan inggih menika Paman Patih Rebyana Harya Sangkuni englen inggih nggih. Keparengipun Patih kepareng boten badhe ngayah ngasemi menapa ingkang sampun rinampat lan miwah tinumangka. Menggah anggenipun paman dene sakmangke ngenika pun Putu Lesmana Mandra kumala sampun trang cepata ngaturaken rasa kunjana papa. Kunjana menika gandrung papa gandrung kapirangu namung ingkang bakal nambengi raosing manah namung kejawi inggih menika pun Putri Madukara. Baban ingkang mangke namung dipun pasrahaken dhateng Kakang Rubengsa kelima menggah anggenipun kasembadan ing sedya nggih anak Prabu Duryudana. Kawula non nggih. Aku sarujuk kang dadi aturya pakenira Paman Patih. Miras pantes kang padha gantung sipo Bapa Penemban. Kawula nuwun wonten dawuh ngomyongi marang bibare calon manten. Ya kuwi serah-serahan pasah sanggan lamar penganten ugi sangkep yen perlu tambahi Mas Picis Rajabana Mutiara Margeni minangka ngatonake kesugihaning marang bapake. Gandeng sedanipun menapa ing dados traca pangandikan karo anak Prabu Jayadaya pun pepengsa medal ing kasawanan nggih anak Prabu. Dimas Katur Marma kalonokno nggih bubarna kang padha gantung sipo ing sur pundur hangedaton murih marang gantaring sedya. Sagebyar katalika wawus paripurna pangandikane wong agung wonten ing nagaring Astina. Sabda pangandikaning pindha sabdanipun Brahmana Raja, Raja Ratu sepisan dadi dengking icali. Tindakira nenggih Narpati Duryudana
miyos saking dampar keprabon kadodening kablabak tirta ing bena candane. Narapati Darma miyang putra Bananjaya matur sang Maduretna